Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madan dhisik guys ngelih sarapan dhisik arepan yo sing urung sarapan. Aku nyai rasem guys ki. Nyai rasem tak kei jagung. Jagunge sing akeh. Pengen sak ngelih wis liyen urung adus. Urung adus wis sarapan guys aku ngelih tenan masalah. Beres-beres garek sarapan aduse mengko ya. Ya sing urung sarapan baru sarapan aku ya. Goreng tempe iki mau guys, cuma tempene biasanya ning goreng tak kelambeni, tak tepung iki ora. Goreng gereh, goreng tahu. Yo madang yo. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Segere. Nah, lupaku guys 200. Salah aku sekarang. Sak oleh di segaku. Kono ora tak campur. Enak dulu ini guys. Seger. Ya rasanya ada bumbuan terasi enak. Enaknya pol. Maafin. Ger. Aku mah jalan dikasih tugas karo Pak Joko. Konkorat anding omah iku guys, sukete dhuwur-dhuwur. Biasanya disemprot tau karo Pak Joko, cuma kan saiki cek musim udan. Berarti disemprot juga nggak mati, nah nggak dijabuti. Suket teki menang angel. Yang berterasi guys iki mah. Bumbunya tak kayak terasi. Bisa nyambet terasi. Wah, asinnya enak. Asin panggang asin ya guys. Tapi ya enak. Mangan segone titik wae. Selemu. Kok terima segot aja lemu. Kamera aku jane nanti to guys. Kamera aku jane mengot endi iki, nak ndelokne kok malah mataku seliweran endi. Jagungnya manis. Enak apple. Orang atus wis madang gitu. Maaf ya guys, nggak aku maafnya kurang sopan. Aku jalan nang pasar, guys, arep blonjo warung. Tapi motornya nggak enek. Motornya ke loro. Gawe ya, sekolah Mbak tak kerja.
Di situ di Pak Joko nggo ngampas. Jadi engko sore wae nang pasare. Enteni motore balik. Heeh. Tempe ki nek goreng ditepungi enak. Tapi aku mau ke susu masak guys. Awanen makanya nggak sempat video aku masak. Warung rame jadi wirawiri nyambi masake. Pak Joko cek awake kurang sehat juga. Gini iki saiki musim panen guys, panen pari. Panen pari. Tapi beras ya panggah larang. Beras yang Lampung panggah larang guys. Arane Pak anu panen. Mare iki saiki do didoli gabah. Gabah kan larang, jadi beras larang. Jadi nek wong panen iku saiki do didol gabah. Aku sing ora ndek panenan, guys. Ladangku saiki goreng pasar. Warung. Randu sawah. Tapi bisa mangan benina ya, guys ya. Nikmati wae. Syukuri. Mangan kaya ngene wis alhamdulillah. Iku kok jangan baik sekolah lak seneng. Kayak paling senang saya rasem. Akeh jagungnya enak. Mangan saya rasem ngene iki ya. Kayak mangan jagung ya. Kalau diseserep dudu enak. Iki aku bermadang. Arep koret. Enak pol. Saya rasanya dominan karo anune ya guys, apa tangkil. Tapi nak Pak Joko ki nak mangan tangkil. Boyoke loro. Bar mangan. Doken. Wong desa ki yo ngene iki guys, mangan ki saeneke. Ya. Ya sambel gereh. Sambel bawang. Ya wis enak. Yang penting ki enek beras, enek sego. Nah aku ngono-ngono guys. Penting ki aku ndek sego, ndek beras. Nak lawuh ki sak lawuh-lawuh ya aku. Untung anakku bojoku ki nrimo. Nggak perlu daging ayam, nggak perlu iwak laut. Yang penting masak enek rasane ngono wis do nrimo anak-anakku. Pokoknya bojoku Jawa kan. Gotok wae kolu. Aku bersyukur guys so mangan ngene iki. Kadang
nak ngelingin biyen guys, aku ki cek merintis urip karo bojoku ya, mangan sak piring ki wong loro lho guys, aku karo bojoku ki biyen. Sak piring ki wong loro aku karo bojoku ki biyen. Mangane. Lauk iki sambal bawang karo tempe goreng. Angger balik kerja. Masak secanting. Saiki aku sama nenek iki bersyukur alhamdulillah. Wis guys, tak tutup dhisik ya. Kok durasine kedawan. Aku diseneni. Ya, terima kasih banyak yang wis nonton videoku ya. Nak lewat nek berandamu ojo lali di share, di like, di komen, di subscribe ya. Didukung channelku. Banget kita bisa berteman ya kan. Wis nang ono aku arep menikmati jagungku dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia untuk teman-teman semua yang ada di luar sana.